jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi gitu lho. Kudune susu itu menunjang. Mantan tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh, Jadi begitu ngelakno langsung mencot. mbok kon cedhot dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya pas entek. Aku tukang sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Mungkin itu. Sing gak piye malah Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Neling. Nyambut gawe radil. Nikah iki gagrag cara ngendi? Bali. Bali ta? Iya. Kula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya, Pak. Gerakan tangan. Tangan ke kanan, mata ke kanan. Tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba cara Bali mau. Nyapa to kok. Lihatin aku. Ya, tak delok gedhi sakmono tak delok. Ya, coba. Ya kan? Kali kan. Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Wah lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Ya Dudono. Kluthuk Dudono kluthuk. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye lho? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. terakhir. Yan. Itu Yan. Ayo, iki. Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Lah iki kaya pitik ayanen lagi. Yan, diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Piraga, Pirama, Wirasa. Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dedek, tak yo. Aku sampean. Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gedhe klitik. Lah yo i gede kritik. Nyoman niken.
I gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ketut kluduk. Yo cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu digua. Lagi matane sapa gua? Digua lho, ngono lho. Seret. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, kita. Sik. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi keweke nikah ngono. aku. Nduk wis. Iya. Masya Allah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Duh. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Mau nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluthuk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Dan. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotosne. Sorry. Ada diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Ayo. Terus. No. Mau dulu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Oke. Piye jogete Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok dong? bagus itu kamu itu bilang apa? Waduh, omongan Indonesia. Ya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Ah, Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Kualik no. Lu Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah yo, Lu ini Niken. jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Oh, kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah yo lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Masuk. Benar to? Tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Main celana ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet. Aku gak suka kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama Gue sama lu. lah ngengkel ae. Oh, lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Angel kok sampe lu diwarai gue lho. Jajal Iya kan? tembang Iya kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Yo no, yo. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran
bangun Bangun nikah. nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Nggih. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Lah ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola, Le. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Iya. tuwek ngono lho. Lagi dikarne. Ala sakarepmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Iya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Dicek meneh. Gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi ora kowe jelas. kupingmu bosok jadi. Oke nih ngomong yo ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Lho, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin, umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik Betul. baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh, Bagi semene iki ora- penggemar Oke, kabeh. matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi. Dongane. Mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang umurnya. Pangestu mundo. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to, Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih ya, Nduk. Makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang. Anu ya, aku wis tak dengo dhewe sesuk. Kaya berkat. Kita yang penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene iya, ditungake iya. bocah. Bocah iso keterima. kaya ayo. Jajal dengan. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Iya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu. Ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi Ayo sesarengan kok untuk musik iki. ora anak musike Om. Iki. Oh tak kebro, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Apa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun yang putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Suklon Suwondo biyen dalang kondang, turun tenggene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelko Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambut sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambut sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. elingi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Duh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok enggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya. Ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu cangkem bal tanget diobo-obo iki mamune. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mampu. Mambu gundalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset to kowe. Lu Ngono apa? matur apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lho, hati-hati lho, kanca-kanca sing mudeng lho.
Oh, iki bar sesasi lho. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. Ayo. Yang condros ilang terane mendung peteng limputi cahyane Akapelamu. Ayo Malah gila aku iki. Kowe iki Lah kok yang guyu. wingi kok Aku piye? akapela Oh iya wis jajan. Ini Bol. tuh. iya Ayo dong kan ngomong. kudu nyanyi Wong kok kudu ngomong ya nduk sabar. Ngomong. bisa nggak lagu itu Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Ya. senengmu. Ya. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Ayo, Dok. Cik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guricik-icik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah yo to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi keceroki kuwi. Ono suwi ne rambut. Ayo jajal dok, beleno dok jajal. Urang. Wah, tuwanya mbledos iki kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe Wah. Karo campur sari Mayangkara apik iki lho malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. iya Nih. Aku ya Tadi- lagune. Duduk gampang adoh Ram. Ini wis. Ini wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajal iki. Nggih alat kuwi. ya iki kan Mbok tahu saya. Jajal iki. lah kene muni to sing kene muni to Kene metu. Oh alah. Ayo jajal iki. Tuh, gak. Ya, yo. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe genteni kapangku amung kamas teput seneni Tempo lebih cepat kan? Oh mas, muda salam lambi, lele bilang ini kalah. Kayak cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Dok. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene kene. Kok macangku sing iso iki diledek oh janggut. Coba, kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo jajal iki. Yang kira cepet ya. Nggih. Yang condro silang Bah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Lho. Loh ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan yang Tresna mawon nggih, Pak? Ya. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalaran ning Trisno. Ayo, nggih. Bah, diaturake tak tung tak ndo. Halo. Tarik iki Halo, gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono? Ampun kowe. Yo, diaturake jalaran ning Trisno. Liken Salendri. Yuk, dadas. Niken
Niken Mas Kritik Godhog. Napa? Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge alat musik diatonis ya toh? Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Nggih mbuktekke nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Paton sing nabuh kreatif yo jalan. Niki mon lagu-lagu kula nggih saged to. Masa Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagumu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. nah kuwi. Niki Pak. Hebatane gamelan iki kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, kula saking menika. Oh, iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diiringi gamelan ya iso. Kula rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye dadi kowe iki ora ngerti Ya lho, Piye lali to? Ayo. lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae Nggih. ning kudu digoleki Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap istirahat sik. Iman-iman. Ayo. Lah, saiki ngene, ditanjake. goro-goro Pak Hah? goro-goro Sopo? iki kan to Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin no Sumpah? king griya
Griya pundi? Aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Gesi, makasih ya Bu Gesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang milih dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, menyang niku. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Kene sing aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Wah, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Ayo kene yuk, jele. Iya, Bos, ayo. Dang pakai inisiatif ngono. Nah, nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Sukron Suwondo lah kali bapak sak liting. Leres. Wah. Neneng. Jajal iso. Suwo Mas.